Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Koko Rabu, saya istuan dadosaken gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Rabu, menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi ngamarta tumunten kababarna, menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ngamarta. Ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadana. Dene sowanipun ing Raka Indrawati mboten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa yayi? Ingkang sepisan sowanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun Murkadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih. Sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Long-long rambiam ninggang Driyo Leriwang Condro Kata Sumo ing dias katuritan limut kapyatan ing pro uci Mengdri Yo Ma Nawo Kaku Wonging Kaku Wonging Wang Wisi Yayi Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati? Munjuk atrungsa paduka Yayi Prabu bilih. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Sangetan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tang lenggalengga dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welaing Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko
sampun mboten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi salinanipun semek ron raja malah bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botrepotipun ingkang raka ing Ndorowati. Nuwun sewu. Mboten nama kula badhe arep-arep pisang dhateng pangandhanipun kadang kula Yai Ndorowati babar pisan mboten. Nanging sangat mboten nginten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kemareng sowan wonten Garimandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sarang kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng negaring Mandura. Nedya nganti dhateng ngoroko ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila Yai seru sangat panyuwunipun ngroko ing Mandura. Supados saturipun Yai Prabu Ndorowati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang ing tumanduk wonten negari Ndorowati, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu ing Mandura? Nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angicali jiga kelawan pekewa durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sak kadang mboten badhe selak. Kresna kakangku, mula kagem matuk mendika karo adi munjuk dipati. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung mudun jurang yen perlu jegur segoro aku ra bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi madukara bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing aurat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lelampahanipun praja Ndoroko. Semantul kina dan ingkang rayi ragil kadawan sepados melampai ingkang tebih kula ugi mboten badhe selak. Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa Yayi sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing raka Ndorowati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang mboten badhe selak. Miturut dawing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing raka Ndorowati. Sarana Yayi Prabu sak kadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kinarya tumbal wadaling projeng Ndorowati Yai Prabu Ngamarto. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabdo paduka ing kados mekaten, kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babakan anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun kakang, mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndorowati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yen panjen kuwi dadi sarana waluyaning praja Ndorowati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen panjen pusaka arep mbok paringake mangsa borong,
Helingono yen to wis marambak makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu. Mboten nami arep barep pisang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yodi Mati. Nadane ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula. Iya, nadane ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa apa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe mujo atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya, Yayi, mongso borong keparang badhe sumire Radi Mingset anggen kula sowan kersa paduka Koko Prabu Puntadewa. Ndak keparengake Dimas Ragil. Kulo nuwun amit pasang Kalimantan Beti nembena ing ladone Demawang Tawang-tawang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang Rayi Ragil punjo atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbe atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsanipun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Nun nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun Ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih kula nuwun sewu menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati Kakang Mas Madukara Kakang Mas Sawo Jajar sedaya ngiklasaken pustaka mangjamut sri masada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndarawati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun mapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tanwandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kundurake marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tanwandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Koko Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iku ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati. Kula nuwun pamunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Koko Prabu Ndarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna samnyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bab labanipun Koko Prabu Ndarawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndarawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek labuh menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu, nuwun mapunten menika perkawis pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa, mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndarawati. Ning menawi wonten setunggal ingkang gondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndarawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndarawati, sing gondheli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa, nating Ndarawati apa dina nating Mandura.
Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Ndrawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndrawati Padang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng, kawulanipun mboten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa nuwun sewu kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili ya groja kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Ndrawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten nate kantun tantes tetaros sanggan Kakang Prabu Ndrawati. Tegese antaraning Ndrawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndrawati, Ndrawati inggih Ngamarta. Lha ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Ndrawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Lima Sada arti boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mampunten. Mbok nyuwun ngambil sanesipun pusaka ra saged to. Ngambil kok pusaka? Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Ndrawati menika nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndrawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Ndrawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa Ndrawati, mboten kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndrawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten ing Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndrawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam Padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Bah, la itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ana nang Padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndrawati ora bakal Padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pamunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kenderung piye? Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Iye, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar kowe. Iye, nyuwun pamit Kakang Mas. Thank you.
swamya ngambrengeng kate karonan ing kaswase dosang kondo astrat mojo omong longlong lalu mangulati surya mangrang sang waya omong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa tur dasare nekula Sedewa wiadi kuku halon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nentulani rembuk kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara monggo iki ngerti watahe Werkudara aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho wis kon minggat yo ben wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko kok Prabu menika lho tenang kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan merginipun sangune entek kanggo seneng-seneng inggih kok Prabu nanging aku njaluk yayi yo piye njaluk perkara apa upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane aja kuwatir kowe rasah duwe rasa wasumelak Pandhawa bakal komplit limo ora bakal ana ingkang jejer Koko Prabu wonten timbalan ngadau ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat limo sodo aduh yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus limo sodo kusik rawing Siadi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng lah kok bareng karo kondur kok Siadi kondur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang kula tumunten konduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kondur wonten negari Mandura tenan inggih ora guru mboten sawetawis kula aturi lenggah langkrumi wonten negari Ngamarta yo manut yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Thank you.
mendalon toto trapsilan niro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok karo pancana kae. Ajare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Dadi rugi ra. Ha terus kudu suntik. Njaluk Dit. Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iyo Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinu wong. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. We, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Pendara Rejo Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami.
Petruk Podorarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama punapa ta merah hengson prihatin mas pogong micil Tuda tanpa karyo sangkang renemekan Gusti kelong rino sak sekarnyo ono kawan ono podene siro tak timbali malah nangis Petro maturo yogene ono lelakon opo ono kawan dun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ono opo mergi kanan karang kadumbel niki peteng. Ya, Kang. Wong listrike mati. Lah kira entuk-entukan ratake iki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, meneng sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewane mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Nggih. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Purkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur.
Petro mbok yo sowane Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungse. Aduh paraimu lho kowe. Tak duk Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh, arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ngapae, ngapae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun ten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Loh kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Loh, kok meng papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotokno ngendi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sedewa niku nggodhali pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus Klima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Klima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Kakang Prabu Ndarawati. Kakang Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ngonto dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja, kula nuwun sewu. Niku gegem ing alasan. Mula Ndara Sedewa nggodheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-balik wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere yen iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka Jamus Klima Sada Jimat Klima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura, dadi Ndara Sedewa lunga sing nuntung Ndara Werkudara. Heeh, mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku Wajagara, satria iki nek goroh cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri.
nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku Ndara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didom wong loro. Apa-apa kok didom wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek dek malah nangis. Ayo saiki kowe ngejak apa truk? Wong sulana truk. Lah piye aku ora patek wani nek ngene iki kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Ngudu gak ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki gong sebacuk nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu apa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbaran pustaka jamus Miang Jimat Kiwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus.
Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Ponto itu metu jopo lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Ciri. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku padha. Bagongan. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Asing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Untuk Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku aja kaya bocah cilik nggih. Ndara Nekula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang Sambikala. Waduh kok ora walek le omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih wis taken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Yem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi ngeto, inggih. 081-125-250-375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbok bayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude mono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku sosok Petro sadol rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara Nekula. Iya Bagong sing ati-ati no ning nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merno-merno ae gawe masalah terus ya nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda.
Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatake lek truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngantem mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tato atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun ndara jane kok. Iya, sing ati-ati. Ndara Bimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyamamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang gawa Prabaya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih areng nggih iya eh wonten dawuh Patih to kowe nggih Andakawana nggih pangling kali kula iki lho Bagong ora sehat to iya pangestunipun waras godhe 300 kangge menapa nek silisik panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken iki-iki atas nama sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae piye wae. Nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene di masjid Nusta Kendal pokok. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kepareng maring dawuh menapa tatanan para kawulan wadya balaja ngandeng kasemya ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata panakawan Pandhawa nun nista kendhawu
Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Kawula Prabu. Budhal nongkang padha sebe ingsun ku ndur ngedaton. Kawula nangisaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Gatot. Wonten timbrani ngadawuh Rama Kyai. Antarja. Wonten timbrani ngadawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh amunjo dipati, malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teko wani karo wong atuhmu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk. Ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu, aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Antarja, wonten timbalan. Goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho nggih, ngestakaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesthi eneng perkara, mesthi eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk iki abdi sing setya bekti karo bendoro, abdi sing bangun miturut karo bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinambu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bler dhewe kok sik. Ora perkara bler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru, kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Kelima Sada.
Neng nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durawati kuwi dicubriyani karo Majelis Dewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru. Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawani jata si Petruk iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gadot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakung Anan Tolso. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ana ing tumindak sing salah, nuwun sewu. Nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Kanut, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah di Mas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sang Hyang para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep ngopo kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk. Kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti kowe wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi ning Petruke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to, Petruke ora tedhas upas. Wong Petruke senengane nyekel ula. Kene ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sa wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot. Gatot, nyuwun pamunten, Antarja, nyuwun pamunten. Wah, Petruk alabrake. Ora dingono kok arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama, ora apa-apa, wani pisan-pisan kira apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe.
mengko aku dosa. Tak sandange. Ning nek ono apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tojo. Yo, aku manut Dimas Utusina. Yo, mel aku, Kang. Putra lamun kawakasan kekawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong gong kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe maju dipateni lho Ndoro Werkudara. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mutar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ambo ki mersa saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temu apa, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Mlayu wae kok mulai yo. Mulai piye? Mulai neng nganti mulih neng Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil. Ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamur Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede bledok apa-apa. Si bledok apa? Si gedede bledok apa? Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis
Dia kelas ke mati ya esok suang urep bisa dinteni apa kejapa meng modar ada kue karaku kimeng ngenteni urutan saiki mati saya sudah ya mati wes dilakoni sing mungsu doro warku doro kue oke sing mungsu doro bulu tiwo kue si iki wong loro ayo lah sing mule aku nuntut ndoro werku ndoro kowe sing musuh ndoro bolo dewa kowe lah kowe ngopo aku ora wani kabeh ora wani kabeh ora apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene ora gegandapan meneh mulak-malek nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Muleh. Ing awak dhewe. Mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nang ndi? Rono. Ati, Gong. Ora ana nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane, Mbok? Terus terang. Nek kira-kira urekku dara iki ngandake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsu wong tuane. Gatut kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara karo kanca tekan kene, Ndara karo kanca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Mano, hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem e. Tapi njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ngono ta. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to. Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih.
Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Bola Dewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat nang dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo Kakang Torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Bolo Dewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Bolo Dewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nendi? Lah nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggri dalangnya Anoman. Nanggri dalangnya Sopo Antasena gundulmu mlocot. Anawangi. Anawangi, anawangi lah. Wis ya, ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa. Weh, nggo ana Baladewa ngembali mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kau percaya lah, Truk? Percaya, nak. Aku kok ragu-ragu ya? Ora-ora wis to santai. Weh, anggone kebaca di mati, weh, blus. Mati tenan, kuih. Sini, dua sirah kuih, kutil. Kutil, tenggul melocot.
kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, truk gongke. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih monggo. Ngampet ambegan. Ayo truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngleleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki, Mang? Tekmu. Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra tak mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding iki ora bagong miwah ora petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Duh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi bala dewa iki Bagong, lah kok malah bala dewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mon. Ora delunggungi sarane Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Petruk. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kuwi piye to? Aku wis bala dewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk Werkudara iki ra iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo lah nek sinuwun mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca jejeki sirahmu. Iki. Wah, ana Werkudara suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek sujud kudu mlendrung apa? Aku kudu ora ketang sithik. Ora mlendrung ya rasib. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak Dhe, pengis tuku tambahan ana, ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Wah.
aku mau dadi werkut anu bola dewe tro. Ora wis wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, suara weteng, suara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong, wis wis aja duwah-wahi ya tutuk. Anu apa rasa diputer-puter go. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae wae wae. Antasena anak kulanang cah bagus tak tampa. Antasena anak kulanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, nggih, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora ku dhoro slamet to, Yai. Pangadure para dewa kakakku slamet nek dadi. Pun ngenten iku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek pekuripan. Yo ora ku dhoro. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandangi karo Nata Mantra apa dene Werku Dara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Eh, tangane kleru. Ki nang kene. Eh, pokoke kudu toto-toto. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, kudu ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata ku. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing metuke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani dorong to sine kaya ngene iki men. Iso mirang-mirang kita tuh Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Dro. Telah eming sli. Ngacik nih orang gede ora Bali-Bali. Loh, lah, loh, iki anak warna bolot dewa karep baby. Panus maning jajalan ati iblis lanat. Iki aku kok medhep kocok iki. Iki sapa iki kok nandang cara bolot dewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat maitu ngono aja ngawur gawar ngawur. Iki Nata Mantra Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi ento iki Nata Mantra Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus paling jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki Mang Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Mang Petro.
Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora sandat aku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku toro. Sadron jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh seora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitiran neng asto kang mitiran neng asto neng asto Setyaki untuk imbalan Gonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu Negoro Ngamarto mergo pun kakang nyumpeno yang to Ngamarto kaya kuncatan yoni mula kuatir penggaling pun kakang itu melisi adi ndak kanti tanpa ndak jarwani bakal tindak menyangendi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabaning rangkah Negoro Ngamarto kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledok mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa, Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa, Setyaki? Wonten pundi? Mrene to kae sawangen. Satu ngiri lampan yang ngedapi-dapi koko Prabu iya koko Prabu meniko titi sing sang iwang Bathara Wisnu ngertos dateng lampan yang keng lampah lan ngertos dateng lampan yang keng dereng lampah meski mawon koko Prabu mboten badi kekilapan dateng lampan meniko maroto coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katri kumulong mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronang kono. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Ih. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to.
Petro. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani, anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo sejaki sawi kula diraken ora Bu. Tuwinares swara Kresna kalangkung omong kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah Werkudara kuwi tak idiake sirae Kresmin
Kresna. Aja bebeja. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya iya ya Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula turu sabar. Ing atase pun kakang iki Nalendra Mandra dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Sediaki, sediaki. Wonten dawuh kok Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal karo Kakang. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setiaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora turu kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Tutu senjata cakra taman. Ya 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 Petro, Petro. Aja nggunakake senjata cakra ora. Gondrene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wah, ngene kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ning. I. Landhep opo piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut, Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petro kuwi iki Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon Kakang mergo pon Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kose to. Si Adi ra lagi wene mrestu karo Gorong Amarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundurawati rawuh wonten Garing Amarta. Lho, kose. Kose ra. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa dingi mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa to ngandhakake Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semana dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurati saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, la kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane ora. Hm? Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sopo?
mambu sapa. Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Gua ora bu piye? Satriya tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora bu? Piye? Piye yai? Diapure. Weh lah, nono aku. Kok ora bu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho mung muni yai kok ora entuk iki yaimu dhewe wong iki. Iki yaine wong mirang-mirang. Piye yai? Kok ora bu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kurang ada salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi bola dewa mau sing dadi bola dewa iki ento sino. Lho Pak Ciloko, merko dhewe ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawanti kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel e. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluya ngene nandang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati, Ndarasdewa ditundung Ndarawerkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang, nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedhap, kedhip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jaman lima sedo mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih. Tak sangoni puja Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petruk nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Ora masalah.
kowe mlebu warung mangano sak oke-oke, engko omongane nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caopen e. Wis padha mangkat to ning nggih ngestakne. Nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Marwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda ka tekaping Irika sang Pinarwasa. Irika sang Pinarwasa. Oh. Oh. Koko Prabu. Nggih. Tenampan ngaten menika kala wau, anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun kakang nyuwun ngapura. Yen nganti pun kakang luput, kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbonata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga kresna. Kahanan Prabu. Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kandinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake kanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo. Pun kakang ya bakal suan ngersaning kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna kakangku. Kaka Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo Kresna. Samurires eko balik. Oh, Kakang Semar nyoto kepala bener apa ingin dadi ature pono kawan Betro yen to Kakang Nayantaka nandang rugo. Kakang Pandhawa wis kepareng suwan ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu ragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka jamus kelima sada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar aja kaya mengkono kakang, tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar nata Ndarawati wis sowan nderekake lawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe waraso Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras
sarta ora tumeri waluya nirmala temah jati jati temah mulya kakang. Pak Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Lho. Iya, Mar. Anu, mari wong hurupe kleru wae, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa Gotang ora gil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu jadi mati nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Projeng Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyoni gondoyoni trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepunden Pandhawa grayah-grayah iki ora semar sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wahnata ing Darawati semare koten prayetna smuriris Pati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petruk aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalan ing Kiai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan nanging dudu aku ingkang mboyong nggih ning wujude sampeyan sampeyan kudu tanggung jawab sing jalari iki kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa aku Ndara Werkudara yo sampeyan kudu wani nanggung perkara ini sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki
nek pusaka pustaka Jamus Limasada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gudhang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa? Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditra digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung. Engko nek sesek banget. Oi, Pak Slamet. Semar wis waras ya, Truk. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu kudu bali. Hei! Ndara Werkudara terus pucet. Jerantal, Ndara Janaka Melayu, Ndara Kresna Melayu. Sing wani kami Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula kae kendho. Maksudnya iki ora tau Melayu. Truk, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng riki den. Pun mang pitados. Mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Budrana iya, Kakang. Semare koden prayatna smoreres. Sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayek saking dias baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudhimati nanging menakno permono jati yo kaya dawing Kakang Semar Kresna Hakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ing Mimbanata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ing Mimbanata Ndarawati.
ngerti yo. Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa aku sing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe sing mesti kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Ngobak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Andarawati. Wah, wow, ora sandada kakian gunung tanpa gunung. Kancing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung jagat paisaning ngubotor wayah toro jagat orku doro sing rowo birowo wae ora kuwagang nandingin noto Andarawati ingkang bari marang panguasaning noto Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamku coba mung noto Andarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna. Saking godha sang Kurukula yen namo dosa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu jadi mati. Ayo kowe tandangana kridhaning Nata Andarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyenake kelawan kowe. Trima kukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati kowe mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petro. Gong, wak lunga kayang nih, wong di
disesek kok marah arep disuwuk. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni Pak Petro. Subscribe kuwi. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun Paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa penemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateng mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip ana ing alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan wungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujude kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi Paduka paring dawuh mekaten, kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkat nggih ngestaken dawuh. Sapa? Begawan dewaning rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket nggih nyalok bitutama Bendawalawati. Nengki Nata Ndarawati. Miwah sang tapa begawan dewaning rat kemaringing jawata kaya setelah tulis sing kekaliru. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Bathari Durga. Miwah sang begawan dewaning rat nenggih bari jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulan Pandya Bathari Durga pusaka Jamus Lima Sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Lima Sada ya ta? Mergane Ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta.
Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa Wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ra. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus lima soto tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel uwek-uwek rokmu. Nekat sangat lho wis ben nek ku kandhai. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nang ndi? Nang ndi? Eh. Ngawur wae kok. Maton dibiak. Wis ben kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke karo Manikmaya. Ya ta. Ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming darandaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih, piye? Inggih, kula nyuwun mangapunten, Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ning gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun Ndara.